Agustus ya taune 2024 Indonesia merdeka. Nah terus meneh Bapak Meselan ngonekne langen tayub kanca-kanca kanthi guyub rukun saged lumebet wonten daleme mriki. Kanca kabeh lek saupama terang benerang nggih wulane Agustus nanggap tayub pancen yo penak. Dadi nanggap tayub ki aja wedi. Tayub ki ora nanggap sakjane wong. Lah wong kanca-kanca ku lho nguruni dhuwit kabeh. Contone lho Kang Jan iki lho, ngonekne balik pindho lho, panggah duwe keturan. Ya ora Pak Toyo 2 kali, Pak Toyo nyenggon ku yo 2 kali. Kanca-kanca sing 2 kali ya bekah 2 kali. Enek catetane ngono ya. Engko lek kokean ngomong ya sing akeh aja sampe lali. Mergo duwite golekane angel, ning lek mlumpuk penak. Mulane ora gampang delik. Ki katur kanca-kanca dumateng bolo sedaya ingkang sampun makempal wonten dalipun Bapak Meselan. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Woro-woro para bapak, jane mek arep ndudoi kanca sakjane kali ya ning nyandak mik. Tanggale 1-2 September seni langen tayub kaboyong wonten dalipun Kakang Gatyanto kang manggen wonten Dusun Putuk, Desa Nyawangan, Kecamatan Sendang, Kabupatene Tulungagung. Engko sing omahe Kediri ngetrep iso angkrawi nggih alhamdulillah. Kok lek Tulungagung kabeh lek iso ya mlumpuk. Apa nek kanca bringin sak grup geger sandahane kabeh teko pancen ya kompak. Tanggale 1-2 para bapak nggih. Lajeng langen tayub kaboyong malih wonten dalemipun Bapak Basoni. Tanggalipun 26 Oktober ora Bapak. Dados dhek iki yo gampang teko, dhek iki mengke yo melok grup guyub rukun, Bapak Gati yo uga melok grup guyub rukun. Sing melok guyub rukun lek biasane mlumpuk lur, yo genten lumpuh atau mesake. Contone kaya bapak duwe sak kanca yo gampang teko ngono kuwi. Bapak Meselan iki kancane yo senajan ta ora grup ning nek tau melok ya kaya ngene lho. Kanca ya uga angkrawi sedaya. Para bapak ampun kesupen nggih. Wonten dalipun Bapak Gati 1-2 September, wonten dalipun Bapak Basoni 26 Oktober. Bapak Meselan Darun iki kagungan kersa kanca-kanca diaturi rawuh anggone duwe hajatan Pak Meselan ngene iki lho. Lek sone penak tabuhane ya penak, suarane ya uga penak. Muter son ku ya kudu banter los apik. Dadi kudu sing tenan-tenan. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Ayo Mas goyang Mas. Ayo goyang terus. Thank you.
wonten rapat genone desan oga oke oson ora lapangon monggo sampur jeneng Nicup promosine Bapak Jobrianto kecakne anggenipun muncul nggih. Ya. Wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal aku wis kepacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kang pengin karo dheweke apa bisa aku nyanding sliramu duh wong ayu kang dadi babujanku urung ana rasa kangen atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu teko gelem nabani tak suwun dina lan bengi dadi tombo kangene ati iki apa bisa aku nyanding sliramu yo wong ayu kang dadi babujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo asam manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu teko gelem nabani tak suwun dina lan wengi dadi tombo kangene ati monggo Mbak Dila
kadang bisa nyawiti mugi Gusti amberkahi tentrem sabar muji syukur berjarak matur suwun ngono ra nang diladeni lho sampai bar